mang wi. Ndi. Kita iya ning kene iki. Masuk aku lali kepoke. Piro nek wae ta. Ayo. Iso. Sing kae lho. Sisan iya lah. Asine kurang tuwek ya piye terusan? Apa sampean lah ya. Berang-berang Pak lah, teh tegur. Nek sine bro. Enak ketok wis. Loro pas tak? Sitak. Ning rek ya cik cilik-cilik ya. Hah? Cik cilik-cilik. Lah iya. Kepeng ta ketok. Sesuk rugi. Wis yo. Wis tuh, cuma tak wae. Wis dang geser wis dang mulai. Nek orang ngono berarti tani sik no. Oga iya, kudune yo ngono. Iya. Cuma kandane ora kebek. Lha iya. Apik-apik rek kader rek. Supaya sak anu to, supaya timbang aku supaya nimbang to. Iya le kan regane wis Iya. paham 5.000-an. Matur rasa aku rasa ndak tahu apa kak. Gak le. Kira nimbang tok. Emang skill. Sudah narik iki mah. Todos barang ya. Hah? Todos enggak barang. Ning gek di. TikTok. Ning gek iso perang. Kowe jipuk ning gone Pak Dijais ya to. Pak Dijais ndi? Sing duwe langgar wi. Nang Rude. Heeh. Kuwi, Bro. Kuwi kabeh 6 ambekan ki 6 7 8 8 ambekan. Ngono tok 6. Heeh. Terus Ndi gini. Ambek ning gone Mas Edi roh kowe. Omahe Mas Edi roh. Iya. Ning pinggir omahe kono. Sik loro. Loro. Heeh. Iku dasi. Kowe tak kabeh dasi. Dasi. Ate yang iki barang to. Dasi 6 7 8. Berarti nang Pak Dijais iki Mas Haji. Iya. Wis. Berarti aku langsung balik yo. Engko anu enteni yo. Maksudnya? Wong enteni lah. Iya. Sini gak berapa? Iya.
Ya wi. Sik tak jupuk loro sik aku ya. Wis, wis. Gedang hijau. Tuh. Cak lumayan. Pirang loro. Mbah ditelepon neh kon lah ora arep. Masak apa ya? Eh? Kita masak apa ya? Iya. Kon rono ndere sih mesti. Ambruk ora? Enggak ambruk. Nah. Yang mana sih dah? Oh iya. Salah tuh. Ibu iso ora? Enggak ya. Ya, Bisa. Apa terus sih? Bisa enggak? Kisah. enggak anu ya, kecar ya. Anu Kertas kok kita, Be. cepat kono nek arane broto kuwi. Lah, Kan jebolane kan elik lho wi Ini nyenggake. alon-alon ini. Kok di Pak? Eli nang jembaran. Dan bosok aku nganjak, wah kok kono. Nah, kono dolane Mah terakhir malik aku. enggak. Aku mah malik mung. Ya gowane abot sisa nek iki gede-gede. Bisa Mas. Masalah apa ya? Iya. Tak elek ini itu tak elek. Tak elek ini kok ini sih. Tak sekolah. Ya, nak lali tak telepon. Ciblok ku. Wis wani channel spion kuwi to, Rek. Putri nang iku sing ning kono putri. Nanti Ning gone dulure Mbak Jumi sapa rek, Dik? Sing omahe cenggakan kene iki lho. Bandiman. Rumah kuwi to. Sing mbake anak tunggale Mbak Jumi. Seperti saya. Heeh. Oh ya putri limonah. wis masuk. Yo. Untuk jagat. Putri Dewi toh padahal besok soloke jek lho putri. Jangan nonton di sini, Nek. Mau nak kira nek gak kuwi wis tak kuwi. Kok dhewe cara sakjane kuwi nimbange kabeh ojo sing cilik ojo lupa. Gelem ra gelem kabeh. Orang mau. Mau yo gak sido lah. Iya, Tak saya naik pesta aku ya. iya. Aku pilih sing gede kabeh sing ngene iki kalah nggo sing cilik. Kae nek ora kabeh. Ya, tak seneng ngono lah ya. Mana kalau misalnya aku main. Kasih cilik pun ya rasa abet. Pesanan sapa? Cara enek bakul timbangan to, Dik. Lah biasane kan sing gede-gede ngene iki tok. Lah kok Sing cilik sing mah cilik gak yo tambahan sapa kono punah juga yo ngono ora.
itu cuma sekat limau. Tak nggone tebek wis coba tak. Balik lho.